Aduh. Wasik. Wasik. Ayo, Pak. Ayo ya. Halo, juragane nek gawe ngono gawe juragane gawe. Ayo. Juragane ndelik iya. Heeh kan. Biasane wong ngentrik-ngentrik. Setunggal penyolaku kagem panitia wonten ing dusun susukan punika. Ritar Kapiyarsa. Kota Cilacap
Ayo prokonco ngawaru Islam rukune Islam yo iku lima sahadat loro rukun siji bisa sira kelawan ngaji kabeh pindone ngatoni salah kabeh kalune bayar zakat ing paposo ing wulan Ramadan kabeh lima haji lamun kuwasa ini negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudah yang terang asal dahulu dari pengirangan. Sapirang salah waktu binutul dewe nglangu terus eleng kancane zaman semono yang dolan rame-rame guyub rukun seneng atine di opo wis lali sliramu ing samanan dolan gerakku pancen wis suwe ra tau ketemu wis samesti lali aku
Pemuda Lokajaya sing rupane Allah Ojo ngolong awe tunggal bangsa Raya hati yang karya sekali untuk memeriahkan acara Syawal hari ini. Bila kula iki saged dimiliki Sebab ditimbali kalian orang konflik perlu arah-arah kanggone hiburan supaya naik tegang serta bisa aman. ayo para kanca padha suka-suka Supaya gembira rasane selira. najan rupa kewan melu perayaan Supaya akhir bisa ento karomatan. ayo para kanca padha suka-suka Supaya gembira rasane selira. mila para rawuh katung saputri Kerasa amek sani rupa kula amek dene. kados sampun cakap lelakon kawula Ile wonten lepat nyuwunku ing pangasapa. Abot sesanggan uripku Tiga penyolatku saking Mbak Ikan Salindri Dito. Nah, itu sampingnya Bu Muga Mega. misumpah lancar Tresno tanpa sabyarso. rasa ciptaan sliramu sing nglara ati kan setya ngerti labungku tresno tanpa piwala Wes kerep kaloro-loro atiku Abotnya dari sumpah janjiku Nanging sliramu rada
Pada bulan Rajab, bulan yang besar sekali. Pada bulan Rajab, bulan yang besar sekali. Itu kewajiban umat Islam memperingati. Karena waktu itu jatuh Mi'raj Kanjeng Nabi. Karena waktu itu jatuh Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammadun Nabi wa alihi washabihi. Maka mari kita bersama memperingati. Maka mari kita bersama memperingati. Oleh kaum Islam pemuda dengan pemudi. Jika tidak hormat akan dapat kota besi. Jika tidak hormat akan dapat kota besi. Tapi yang hormat diberi Allah yang suci. Sopo wong urip kang ora jalan naringati. Sapa wong urip kang ora gelem memperingati marang Mi'raj Muhammad Nabi yang suci. Besok yen wis mati dicempluke ana ing geni. Besok yen wis mati dicempluke ana ing geni. Karena neraka salawase ora mati. Atos sampun cekap kang dados atur kawula. Kados sampun cekap kang dados atur kawula. Kula badhe kantos witane urip ing donya. Pramila yen lepat nyuwun gunging pangarsama. Pramila yen lapat nyuwun gunging pangarsama. Saya prakonca pemuda saking Lokajaya. Ana maneh polahe wong Purbalingga kelepangan gawe geger wong sanyambo kesurupan aku ora ngerti. Ana wong kok mangani wong mati. Sumanto sing mangani wong mati aja dilacaki, aja diwedeni. Menawa Petunjuk ilahi rumah warga miskin kormane bupati. Sumanto bocah palu muda
Ayo prakanca padha laraga supaya padane rasa sinambi maca era-era ingkang miturut agama. Ayo prasedulur samsedaya bebarengan hormatana dina kemerdekaan negeri kita ampun ngantos samilena. Ayo pro kaum muslimin muslimat sarta sholat fatayat padha kiyata anggone manghormat marang piyose Nabi Muhammad. Kula sedulur kang sami priksa mugi enggal den tata agama Islam kang luwih utama ing dadi kewajibannya. Nanging sepadha kelem menghormati marang piyose Kanjeng Nabi bisa yen kita tumeka ing pati di kandhane swarga kang edi. Lafalina dina Allahil Islam iku dawuh pangeran agama kuwe Gusti Allah Islam iku den lakoni tenan. Pemiyolo prosedulur ing dosa mriki natapono ing kewajiban ayat kang kasebut ana ing dalam Quran terang dawuhi pangeran. Pemiyolo sedulur kang samya prekasa mugi enggal den titano agama Islam kang luwih utama iku dadi kewajibannya. Raga kang kajiret tresna tinali tali jiwa kekandrong parasmu ya sebuah lagu apuran aku yang ninggal kesiramu nanging hatiku wis tutup tuweko Gusti tansah tunggu apa panyuwunmu muga enggal entokan iku Ati turun lila kowe nyaneng wong liya apa iki
sabrmu apa penyunanmu muga kowe enggal entuk gantiku. Kembang ala kembang cara dibuat-buat. Kembang ala kembang cara dibuat-buat. Ojo jarak-jarak yang jarak mangkon tak kubah. Ojo jarak-jarak yang jarak mangkon tak kubah. Eko taman kanyitrani janji nganti bisa ngarani hati kebanyakan siramu koteko ninggalkan Sopo kuat nglakoni nyawa wong sing ditresnani lunga cecer sesandingan inu pengkamuran daluan rasane ngati
nyetet